ini kok lukisan kifatur gamblang cari to saking cerduk Jakarta yang pada kagam lelang tanggal 26 April 2020 jam 10 malam kagam durasi peduli COVID-19 wartoyo tapi dalam wartoyo kerjasama kalian komunitas cinta sejati dalam wartoyo Mugi saget berkah barokah. Monggo sami kepareng derek lelang tanggal 26 April 2020 jam 10 malam. Monggo matur nuwun, Monggo dibun bantu lan ugi badhe wonten undian. Undian kagem para gantang-gantang ingkang sampun pareng donasi. eng wujudipun kayon wayang kulitipun tokohipun wonten 15 tokoh wayang kulit monggo kados kala wingi enggeg undianipun saben donasi 10 saben donasi 100.000 badhe pikantuk 2 undian upami 200.000 berarti 4 undian alhamdulillah masuk ngantos menika donasi masuk antawis kirang langkung 16an juta atau 17an juta mangki sagekulacek Matu nuwun sang Monggo saged eh, kangge ngisi luang pun wekdal mugi berkah angennipun sami sami-sami paring -sami, donasi mugi covid 19 Inggal sirno sangking Nuwanoro matu nuwun. Matur nuwun, lan ampun kesupen. Benjang dalu jam 26. Eh, benjang dalu tanggal 26 jam 10 malam. Tapi jam eh, jam 22 malam, tapi jam 10 malam badhe pun wontenipun pagelaran wayang jelimen peduli Covid-19 donasi ngempalaken donasi dos, donasi matur nuwun sangat mengatakan atur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun matur nuwun matur nuwun mugi berkah melimpah monggo dipun sukuyung lewat uh, share like lan lewat Wartoyo Dalang Indonesia Ugi Lewat Facebook grup komunitas cinta sejati Dalang Wartoyo mugi bermanfaat berfaedah amal panjenengan sami matur nuwun sanget matur nuwun matur nubun.